Donya akhirat. Slamet. Bejo, sing bener bejo apa slamet? Bejo slamet. Wes bejo slamet. Nggih. Elok banget ijene. Parabane apik meneh. Apa? Kijuk. Kijo iki apa artinya? Lah ya mbok celukane wong biyen nek marabi anak putu gak werna-werna. Tapi apa artinya kijo? Kijuk iki paraban ning paraban kok. Kijo. Ciduk. Kijuk. Kijuk itu apa artinya? Kijuk. Kijuk iki ning paraban lah ora ana tegese. Oh, gak ada arti. Wae nyeluki. Jo. Ngono iki padane. Oh, gitu. Bejo iki kijuk. Kijuk. Nek kamu apa dulu? Saya dulu namanya aslinya Bambang. Jum. Hah? Namanya Bambang di Parabi Jumbo. Oh, Bambang. Masa koyo ngene Bambangan. Kowe kok ora mamuni Bambangan cakil ngono. Minimal ya apa ya? Gatut kaca lara Bambang. Lah, luding-luding ngono kan kaca kok nang sing putih. Iki ta. Arep nganggep anoman aku ngono. Ya ora wong ireng kamu ireng. Beda ya beda. Nek kanu ya wakune apa ya? Anilo lah. Alah saya mboten betondo Pak Jumbo. Nggih, ora apa-apa Mbak Elisa. Bakune panjenengan ndonga kanggo panjenengane anak kula sik dikitanake niku lho Mas Chandra. Sing utama Chandra. matur nuwun Pak Bejo, Pak Selamet ingkang sampun nggelar menika wayangan sak menika untuk anak kitanan menggelar wayang itu udah jarang sekali. Jadi sangat menghargai matur sembah nuwun saged nggelar kabudayan ingkang adiluhung ini. Betul. Semoga menjadi berkah panjenengan Mas Bejo, Mas Selamet. Nggih. Lan menika tadi saya juga dengar katanya ini keinginan cucu sendiri nggih menika yang dipun kita Mas Fikri ya. Nggih. Untuk apa namanya menyenangkan simbahnya. Ya betul. Simbahnya menika remen sanget nonton ringgit pacucol menika saking Wacucol. Cucal itu saking remenipun dadosnya minta ditanggapkan wayang. Elok banget ya. Cah cilik sing seneng karo budaya Jawa ki tandane iso arep ngerti tata krama. Nggih, wis didongake besok gedene tembe burine. Tembe burine. Besok iso dadi apa piyayi sing apa tratapan. Kok tratapan? Saged dados piyantun ingkang saged membanggakan tiang sepuhipun. Amin. Bisa memberikan sumbangsih atau menjadi kebanggaan nusa dan bangsa. Amin. Kyai kang migunani tumrap masyarakatipun sedaya. Pancene kaya ngono, Mbak. Estu niki panjenengan iki piyayi nggih naik daun. Cok muni idune mandi. Ucape dadi. Kok idunya mandi tuh? Idu dadi ucap mandi ki nek kok nggih naik daun. Aku tuh ora idu ora mandi. Saiki aku pentas kok kon idu karo mandi. Maksudnya paribasane ki ucape dongane sama ki mandi. Iso diijabahi karo Gusti. Kok doanya mandi itu apa? Loh, doane sampean itu mandi. Mujarab. Oh, mujarab. Nah, ora mandi adus ki ora. Ya ora reti. Oh. Maksudnya mujarab. Iya Oh ya mujarab. iki ora ngerti. Kok nek tiwas kodo teko ning nggon aku njaluk donga aku ya dikira dukun kok. Loh, ucap kene iki mujudke donga lho, Mbak. Oh gitu. Nggih to. Sampe mau ndongake muga-muga Mas Fikri iso dadi bocah sing piguna. Ini juga doa. Ya. Sing migunani tumrap wong tuwa nusa bangsa lan negara ini juga doa lho. Nah, iki apik banget kanggo panjenengan nggih. Mbak Elisa, sinambi apa niku sinambi kanu iki wonten panyuwunan. Monggo dipun waca Niki wonten sing ngersake lagon inggih menika pepeling kanthi sak dawanipun. Ing kaping kalih Manjing Ratri saking penyanipun Pak Ngadi. Lho iki ana dideseken. Oh, nggih matur sembah. Waras semua. Disimpen dulu, kok ndak dikira wah Elisa iki wis payare gede, isih dijupuk duwite ngarep ngono to. Nggih, rungokke presiden-presiden. Iki tak wehke wae. Mesaka nyimpen dulu tak simpen kene ndak ilang nggih. Ya, nek dhuwure limbok iki lho. Nah, dulu kene. Nah, Ngarepe meneh. kene. Ngisor-ngisor. Kene. Ah. Ngopo kayak gini? Ben mana?